Cek lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mugi sedaya saha berkahi Gusti ingkang Maha Kuwasa tansah kapakedah dumateng kula lan panjenengan sedaya. Para sesepuh saha persepuh ingkang dalam pinanganan, para tamu kagum saha putri ingkang winuwuhi pangurmatan,
sawan inggih menika waosan donga pamuji minangka panjunjukan dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mugi pengantin kekalih tansah keparingan rahmat